Jamine setangi iki lah. Kula kuwi ora sekolah. Enggak. Hah? Enggak. Nya ora sekolah. Enggak. Golek ayahmu ya? Enggak. Udah golek apa? Kayak ketuku. Kayak ketuku. Ketu? Nggih apa arep ketune? Apa tak? Ning tas. Makane tas. Ki mau dinane apa ta ki mau? Aja kok gitare ceblok ngono. Minggu. Minggu. Minggu hari apa? Hari apa minggu ki? Minggu ki hari apa? Lha piye iki? Hari holiday. Holiday ora? Jalan-jalan hari Minggu ki.